jamil oh ini bismillah hop wes yo ngarep mobil out setan kuwi kok karo ngono pindho wis payah-payah kok ping 3 yo keser-keser oh oh wis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batikan sore hari yang begitu indah, damai karena baru turun hujan. Ngaten nggih Bu nggih. Semoga kita semua damai selalu, bahagia selalu, negara Indonesia tentram selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma monggo sareng barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadhana amin. Sa'adatal kurama masyayikhinal a'izah, kunjuk katur pepunden kita para alim, para ulama, para masyayikh. Linangkung dateng para simbah kiai, dateng para bapak kiai, saha kamas kiai selaku pengasuh TPK Baitul napa nika Mubtadiin ingkang estu sedanten punika para masyayikh, para alim, para ulama ingkang tansah kita dhereki. Allahumma amin. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Batikan Ngadirejo. Setunggalipun dusun Desa Nderek Ngadirejo, Kecamatan Tegal ingkang rinten dalu para pini sepuh ugi datan kendhat anggenipun nyenyuwun dhateng Gusti muga-muga putra wayah nduriyah kita sami dados zurriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kranten kita sakniki harus menyadari nggih Bu nggih, momong lare sakniki, ngandani lare-lare sakniki niku masyaallah angele masa Allah niku tenan Bu. Karena apa? Zaman yang sudah modern, teknologi semakin menggila dan canggih. Gini mboten? Wis to, lare-lare sakniki niku masyaallah. Ning jane ya mboten mung larene, menungso termasuk wong tuane. Nggih napa mboten?
Gede cilik tua enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat bujang duda perawan rondo niku sok sore sing gawe dolanan mung HP nggih napa mboten ya monggo dolanan HP ning muga-muga bisa digunakake yang bermanfaat cocok yang bermaslahah matuk tenan rungokno iki barang taruna pemuda-pemudine korok iku pingi aja nganti dolanan HP malah gawe judi online wis to bola bali kula matur judi kuwi larangan negara larangan agama ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang-pirang nggih mboten ora ana wong sukses Mas mergo judi dadi bangkrut pirang-pirang wis angsal wangsul kula matur judi kuwi jawabane mung ngek mung napa jawab judi sebisa meneh judi san meneh judi kita kok ana maghrib lak mung ngak demenan semoga-moga awak dhewe didohke Allahumma. Nah mumpung kelingan tak terus kesisan dulu banyak keluarga yang bahagia nggih mboten banyak keluarga yang sejahtera banyak keluarga yang damai tapi sekarang banyak pula keluarga sing berantakan gara-gara HP nggih mboten kowe wong wedok-wedok kuwi nalare do dienggo duwe HP sing pun gadah garwa please gunakan untuk komunikasi kali garwane cocok ora malah duwe HP nggo gawe komunikasi karo garwane wong liya lah ya malah ana sing lanang nyambut gawe sing wadon masang status bengi-bengi dhewe limuni malam ini aku sendiri guys ngono gajal iki lak kode perselingkuhan ngono gitu akhirnya njuk ana sing komen tak batiri po ngono gajal kaduse yo komen aman apa ora kiai ini Sherlock aja. Muga-muga putra wayah dadi putra wayah solih-solih Allahumma. Baik pangemban pangbatipun projo satrianipun negari alhamdulillah DPRD juga ada yang berkenan hadir dari fraksi partai PDI niki estu rencang juga beliau menjabat menjadi dewan dan juga Bapak Kepala Desa Bapak Sekdes Kadus RT RW yang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara dalam rangka haflah akhirus sanah TPQ. Ngoten nggih? Yang mana Baitul Mubtadiin ini tentu sudah didukung penuh oleh masyarakat Batian. Semoga amal baiknya diterima Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jamaah yang dirahmati Allah. Teng panggung ternyata kula mboten kiyambakan. Kali kanca-kanca Mai Devi dan Bay Mozaik dan juga menghadirkan oke pada sore hari ini juga menghadirkan 2 ekor artis matur nuwun nggih ning sing siji niku alhamdulillah barokah jenengan sampun hajah niki sing setunggal niki ning hajah duduk maksudnya hajah ndekem sarung hajah duduk lemu memelas temenan memel ini memelas yang dinamlah didukung rekan-rekan kita ora lah ternyata dari kru audio sound system ngoten nggih Bu nggih alhamdulillah wa syukrulillah wekdal sampun mepet sonten kajenge mboten juladrah anggen kula guyon nggih Bu nggih jane niku nek ngundang kula kon ngaji niku keliru Pak tenin serius wong kula ki mboten bangsa ngulama mboten bangsa ngalim ning mung bangsa kiai wae sing bagian kiya-kiya karo kiyu-kiyu kiya-kiyu gitu mulane jenengan nggih ampun salah tafsir jenengane kiai niku nggih werna-werna ana Kiai Semar barang niku to ana Kiai Pasopati kuwi palah panah ana meneh nika nang Magelang sing cok nggo foto kae Kiai Langgeng gitu pun niki cerita mawon cerita yang los oke sore ini kita buat los ngoten nggih wis pokoke gas los
Aja dol gemblung ayo. Malah tambah dol barang kepiye los wae. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Berbicara tentang TPQ, tentunya kita berbicara dengan anak-anak kita. Gini mboten? Estu Bu. Lare-lare sakniki niku Masya Allah. Gek mongko napa? Singkat mawon. Bocah niku anak-anak kita yang mempunyai kewajiban anak itu bisa ngaji dan tidaknya, bisa membaca Al-Qur'an dan tidaknya, niki sapa? Wong tuane. Nggih napa mboten? Cocok? Matuk? Kuwi deling-eling niku Bu. Mula awak dhewe kudu alhamdulillah, matur nuwun, thank you, love you full. Dene nang Batian niki ana TPA. Ngene mboten? Yang mana diasuh oleh Bapak Kiai sapa? Mas sapa kene? Lah to, kowe diundang lek ora genah to, crengelang ora. Wong kok kaya ngono ku sing mbayari lho kae lho. Oh, tapuk tenan. Pak diutus Pak Ustad ini ya. Gitu. Niki kudu dhewe ki alhamdulillah matur nuwun karena yang kewajiban ngulang niki boten Pak Yai, mboten ustad, mboten ustadzah ning wong tuane. Lah krana awak dhewe, kula barang niki lho Bu, maksude nggih Pak nggih. Kula jenengan kabeh niki rata-rata dhewe ki dadi wong tuwa ning wong tuwa sing kotip. Wong tuwa napa? Kotip. Maka alhamdulillah teng mriki ana TPQ. Mula monggo didukung semampu panjenengan. Cocok mboten? Sing duwe bondo dukungan nganggo bandane, sing duwe tenaga dukung nganggo tenagane, pikiran dukung nganggo penggalihe. Leres napa mboten? Sing pancene ora gablek apa-apa, kere ora duwe apa-apa, tenaga ya ora kuat, dukungan nganggo dongane. Alhamdulillah. Ya Allah. Moga-moga TPQ ya Allah. Areng ana barokah. Ngono kuwi, nggih mboten? Iki paling ora ngoten niku, dhewe kudu rumangsa krana dhewe wong tuwa wis lair nang alam donya, begitu lahir duwe bojo, utek-utek bengi karo sing wadon dadi anak. Lah nggih mboten? Kuwi kudune sing mulang kan dhewe, wong dhewe sing gawe kok, nggih mboten? Ning krana dhewe kabeh ki wong tuwa kotip, mula alhamdulillah matur nuwun Mas Yai, matur nuwun bangeti, muga-muga dadi ngamalin jenengan. Allahumma tak dongaake kabeh wali santri ndongaake muga-muga paringono jembar rezekine. Ngono, Mas ki sapa to jenengane iki? Fico. Kang Fico. Gini wadan, muga-muga paringono jembar rezekine, panjang yuswane, Allahumma tetep sabar ngopeni putra wayahe awake dhewe kabeh. Alhamdulillah. Do bareng-bareng Kang. Aku iki bareng. Do rumangsa aku iki. Rumangsa dadi wong tuwa sing kotip. Matur nuwun Mas Kiai. Ngene mboten? Jenengane tak unekke wong tuwa sing kotip ngono lak ora lara atine to. Ngertos mboten to maknane? Ora ngerti. Kotip kuwi diwalik dadine petuk. Kok kepriye to? Hei para pedok-pedok. Ya kula barang kuwi. Mula awak dhewe kudu alhamdulillah. Krana napa? Anak kuwi sandangane wong tuwa, demut-demut anak kuwi sandangane wong. Nalika anak apik wong tuwa melu kecipratan saene, sing oleh apike ki wong tuwa ora Pak Kiyaine. Leres mboten? Ning nalika anak bobrok wong tuwa ya melu kewirangan, jajal ana cah nom kandhane angel, karo tangga ora nyapa, karo sedulur ora akur. Maksiat senengane, nyambut gawe babar blas. Wis pokoke metengi perkara ngribeti nanggon masyarakat. Wong liya le takon kasek gempung. Gawe bocah kok ndendenge kaya ngono ki jane uyuhe sapa? Ajal wong tuwa wis diuyuh-uyuhke, Pak. Temenan. Ning coba jenengan saged menggalih.
Batian ana cah nom ki gemesi ya bagus ya soli kaya sapa ya kaya kula upamane lah ngono lah ya daripada angel rono-rono wong upama wis gemesi pokoke gemesi banget pokoke jan Mas pokoke nyenengake lah bocah iki nyenengake kalem sopan santun elem gedhes tendang sisan lah wis ora tau maksiat ngibadahe tekun nyambut gawene sregep selingkuh ra tau pamane ayo ora tau konangan kuwi wong liya le takon kae jane cah nom apik temen putrane sapa nggih napa mboten ana sing klesik-klesik ayo kae putrane wong Badian kae to ngono apa iya sing jajar masjid kae kae mbiyen dadi rondo ya suwi aku di putra kaya ngono akeh hitungane njuk patutan karo kiyaine Saipul malah ana sing muntah-muntah moyo teko alhamdulillah ngono to yu lemen kok mulane niki temut-temut pun muga-muga awak dhewe kabeh duwe anak sing saleh-salehah Allahumma anak sing saleh agamane bakal bagus marang wong tuane leres mboten kan mriki ya iyalah anak sing saleh agamane bakal bekti marang wong tuane alhamdulillah anak sing bejat morale bakal mirang marang wong tuane ngeri ora anak sing bejat akhlake bakal mirang marang wong tuane yo janda Q ya Rob sore hari ini hamba memohon ya Allah semoga saudara-saudaraku Badian akan senantiasa dalam bimbinganmu anak cucu menjadi anak cucu yang soleh-solehah pula banyak rezeki amin anak sing soleh agamane bakal bagus marang wong tuane anak sing soleh agamane bakal bagus bekti marang wong tuane anak sing bejat morale akal mirang marang wong tuane anak sing bejat morale bakal mirang marang wong tuane jamu ayo dap blak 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 awas dep ya Allah inna
nabi khairil anam wa bil ummil mu'minin bin nabi khairil anam wa bil ummil mu'minin. Intro mas sore rapopo lelelele. Ya Rob, hamba memohon, hamba meminta agar semoga rahmatmu kau curahkan untuk hamba-hambamu masyarakat Batian khususnya dan umumnya masyarakat Ngadirejo Tegalrejo senantiasa diberi banyak rezeki umur panjang amin. Eling eling dulurku agak tempe kang urip ana ing Batikan eling dulurku kabeh kang padha urip ana Batikan. Ayo urip eling pangeran mangkat derajat sak derma sifat sampiran. Ayo urip eling pangeran bondo donya iku sifate titipan ya mau ai minum ya minum ya asik les bin nabi khairil pindo wis payah-payah kok ping 3 ya keser-keser. Oh ya. Oh wis. Wis, aku tak ngombe jamu kuat wae, Dep. Nek arep ping 3 santai wae. Tak sak asik. Nah ya ora ketang merempeng-merempeng. Elah ya wis. Astagfirullah. Paring kopi ra ana tisune. Bar ngombe kopi cangkeme serbet disarunge. Asem. Jangkrik tenan. Iki lho nek ngaji nang nggon bola dhewe iki ngene iki lho. Remuk tenan. Yang jane mau males salah nang nggon bolone dhewe kae. Liyu. Serah apa-apa lah. Selehke kursi apik. Bu. Alah nyewa. Wah ya ora penak ngene iki. Mas ora kaya ngono. Oke nek kok malah ngono. Serah karu-karuan. Halo yuk. Lah wong panggung ya ora ana kipase barang dadi ra. Bu. Oke, lalu kita sekarang musyawarah. Dongeng nggih. Bagaimana agar kita semua mempunyai anak cucu yang baik, baik zoli dan zolihah. Nah, setelah adanya TPQ nuwun sewu.
Wong tuane kuwi wajib dukung. Cocok napa mboten? Kula kadang-kadang berpikir gini loh. Dunia ki seolah-olah kurang seimbang, guys. Tenin. Nek anake esuk arep sekolah nang PAUD utawa nang TK, niku le ngeterke ngasek klesetan. Akeh menungsane kae. Lah temenan gek mongko sing jajan akeh ki biangane malahan. Wa kepiye ana sempol pangan. Wah iso cilok dituku. Werna-werna. Nggih monggo silahkan. Kalau memang itu sudah menjadi kesenangan jenengan, tapi harus ada keseimbangan. Nggih mboten? Nek nang TK wae diterke nang PAUD diterke kena ngopo, mangsane sore nang TP ki mangkat luweh ora luweh, mangkat jedor ora jedor, mangkat kono ora. Itu namanya ndak seimbang, guys. Please jenengan ingat, jenengan harus sadar, ngono lho. Dadi nek pengajian kira mung klitah-klitih ngalor ngidul ngitan ngulon kaya ngono kae. Lu ngorono kae menungsane kagak. Santet pisan kok. Jajan malah. Niki tenan. Halah. Monggo ada keseimbangan. Gini mboten? Nek putrane nang TK diperlakukan seperti itu, di PAUD seperti itu, ya di TP ku juga sama loh. Bahkan kan jenengan kudu ingat betul nanti bila kita sudah tidak ada di dunia ini, Bu. Hanya kata apa yang bisa kita tunggu? Doa dari anak cucu kita semua. Nggih napa mboten? Hele. Anak sing bisa nangis merebes mili nang makome wong tuwa. Karo maca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ana wong liwat yo ditakoni napa, Mbak? Kok maca Yasin ngasih nangis nanggon makome mbokne karo pakne kaya kono. Muga-muga dosane pake karo mboke di ngapura ya, Mbak. Wong aku kekek ora kelingan dosane pake karo mae kok, Mbak. Lah ono apa, Mbak? Ono apa? Aku ki gak sedih, Mbak. Sedih apa? Bojoku ki gak kedanan karo rondo mbatian. Syukur. Ditinggal selingkuh nangis nang makome mbokne. Yo priye, Pak? Bojone aku ki saiki selingkuh. Kaya ngono kok sedih barang. Mbok luweh teko disantet wae. Men kenrange ilang. Bapak Ibu rahimakumullah. Awak dhewe kudu cok kebablasan aku iki. Untung ora patek krungu wong ya. Awak dhewe kudu sadar bahwa hidup di dunia ini memang harus adanya keseimbangan. Nggih napa mboten? Api kaya ngopo suarane nek ora iso maca Quran bahaya lho yu. Apa njuk ngesuk nek sampean sedo kepengin dikirim karo anake nang pinggir kijing Bengawan Solo. Riwayatmu itu indah dan manja lagi tapuk malaikat. Yakin kok wis ora nyambung blas. Mulane temenan kok ya. Mulane hati-hati. Ayo paling ora putra-putri kudu iso maca Al-Qur'an. Cocok. Dan yang lain-lain jenengan penuh pendukungan, kudu didukung. TPK kurangane apa? TPK menginginkan apa? Aja malah kadang-kadang anak ngaji nang TPK bayar sahriyah. Wae kadang-kadang ana sing ngomong, "Ah kok bayar meneh?" Mbok ngelingi to yu. Jenengan ki wis tau nang terminal apa urung? Wis, sik tak takon nek nang terminal kae nek pipis bayar piro? Lah, tenan ora? Titip uyuh wing bayar 2000. Lah nek kowe pas gen wingi-winginane kae nang terminal anyang-anyangen. Nguyah kae entek 20.000 kae. Niki nggih napa mboten?
titip anak kok yo ngasih ora do pangerten. Lah niki lho, muga-muga ya Bu ya. Kita harus saling sadar. Mula wonten dawuh Kanjeng Nabi sing awak dhewe kudu setiti Bu. Kiwamud dunya bi arba'atin asya'a. Jejegen donya ki pancen ana patang perkara. TPQ bisa sentosa, masyarakat bisa makmur sebab patang perkara. Siji bil ilmil ulama sebab ngilmune para alim ulama. Nong sewu. Nggih mboten? Sing nomor loro bi adlil umara kelawan adile pemerintah. Muga-muga mawon dongake pemerintah kita, pejabat-pejabat kita dari presiden sampai RT ya Rob, jadikan mereka arsala anbiya dawil fatona bisidqi wa tablighi wal amanah. Allahumma. Karena nek pemerintahan yang ngasih ora adil, rakyat yo sengsara lho yu. Temenan kebijakan-kebijakan pemerintah niki bisa ndadekke masyarakat tentrem lan orane. Mula tolong aja ngantek salah sasaran. Cocok napa mboten? Iya apa ora? Wong nang batikan ki gek doloro weteng kabeh malah le mbantu obate paramek ya ora dadi. Ora hehe Bu, mudeng ora maksude kula niku. Ya toh? Nang batikan ki gek loro panu kabeh. Kok dibantu obat cacing ya ora cocok. Ngene mboten? Jangan sampai salah sasaran. Ayo bareng-bareng dongaake pemerintahane muga-muga paring ana dadi pemerintah yang adil, negarane tentrem. Ngene mboten? Nek negarane tentrem udat-udut blangkonan mloka-mlaku santai. Kaya ora duwe dosa, klithah-klithih. Wong seneng klithah-klithih. Niku lak gara-gara tentrem negarane. Ya iyalah, ya toh. Jajal kita bayangkan Bu, bila mana Indonesia terjadi negara perang fisik dengan negara lain, ngaji niki ora iso Bu. Leres mboten? Gunake pengajian ono. Lah. Mati kabeh. Macul ora tenang. Ngene mboten? Kayak macul pekungkung ngeten iki to. Wong tembak sekondur. Mati. Macul ora tenang, ngaji ora tenang, dahar ora tenang, wis kabeh ora tenang. Mula dhewe dadi wong NU wajib ndongake negarane ayem, tentrem. Allahumma. Apa meneh? Kikuk-kikuk ya ora tenang. Apa? Pernah garap kikuk-kikuk wis nyopot kathok malah ana motor mabur kuwi. Wis mlayu kitir ora kathok. Inilah Indonesia. Lah nomor telune bisa khawatil agniya niki sing deling-eling. Bisa khawatil agniya nek dadi wong sing sugih kuwi kudu lomo. Alhamdulillah. Nah, mulane kula cok ngomong, nek kula nek kon ngomong halus ora iso, pancen kula ora mboten makhluk halus kok. Iya toh? Soane iki kathah lho Bu. Buandane marah-marah, tegale saambrah-ambrah. Sawayo gendar-gendar bentaun wae dheweke persasat koja kaji ngumrah-ngumroh mobile makinclong-kinclong umahe magrong-magrong ning cethile setengah modar. Alah nek kula ana wong kaya ngono ki blas ora gumun. Senajan sugih kaya ngopo bentaun koja kaji ning kok ora ngerti karo keadaane wong mekir, wong miskin, cetile setengah modar niku tetep kaji Muhyiddin. Kedian tenan. Muga-muga sing sugih-sugih ki ya do menggalih. Ngene apa mboten? Ayo bondo kuwi ora mang dheweke dhewe kabeh. Ana hak-hake fakir ya digawe sing kepenak lah, teko hitung-hitungan sing kepenak, anggar 1 juta cukup 2,5%. Piro? 20.000 ngono lho. Dadi oleh barokah ngoten lho. Awak dhewe duwe duit bayaran 1 juta 20.000 toke nggo gawe ngamal jariah. Allahumma. Lah nek 2 juta, ha nggih 50. Gampang le ngitung. 4 yuta 100. Ya toh? 8 yuta 200. Selot blondo.
Planet eling-eling. Ya Bu ya. Mula niki sore niki tak gaweke lagu tak elingke wong sing sugih. Ngoten. Eling ana dulurku ing Ngadirejo. Iki jane iki penyanyine loro kuwi kudune jawab Ngadirejo. Malah mung dobleh to. Malah iya to, mana lari iki lho, Mbak. Kula ki kepengin lho duwe kanca ki profesional, ngono lho. Dadi penyanyi ki nyanyi karo rake mik sekali nang lambe dhuwur, ngono ki lho. Cocok, malah deleke nang lambe ngisor. Gatel. Elingon. Kira mau nadane to. Lah yo. Elingana dulurku ing Ngadirejo. Ngadirejo. Ya, arep gawe cewek. Ora korono. Nyanyi kabeh Mbak Dik iki kena. Ya. Bondo donya lamun seda radikawa. Kira-kira cocok ngoten niku to? Ana wong sugih mati ora kelakon tangane nggawa wedhus oleh cerewet. Oh, mahape mobil anyar ya tinggalno. Iki sing paling ngeri iki. Bojo ayu tinggal mati dilungsur tangga. Sida dadi rondo. Ya Rob, hamba memohon satu saja. Ngenteni urip meneh. Kalem. Soalnya syaire masih ada loh. Ono gedang kok ora ono kulite, nyuga wedang kok ora metu rokoke. Asem. Ngaji nang bolo dhewe ngene iki. Malah dijam saka kono. Mbok yo iya kiyaine tuku dhewe. Wong rokoke ora ana iku jatahe. Aduh. Ora apa-apa lah Mas, matur nuwun wis ditimbali. Ikhlas nanggon bolo dhewe. Kula niku kerep lho Bu, mampir mriki. Kula kerep asring jane ning ora patek paham Mas Mani. Asring kula ngopi nang kene Mas rokok ngene. Bapak Ibu rahimakumullah. Oke, muga-muga awak dhewe iso seimbang yo ya. Nemenan dadi wong sugih berjuang liwat bandane. Lah sing nomor telune kiwa mudunya bi arbaatin asya'a siji bil ngilmil ulama bi adilil umara bi syakhawatil agniya sing nomor papate bidoa il fuqara kelawan dungane wong sing miskin. Mula aja lali wong tuwa kudu wajib ndongaake putra. Nggih napa mboten? Bu. Saiki tak takon alon-alon. Men ketemu lho masalahe wong soalé wis sore niki. Ya. Sakniki niku lare-lare cilik-cilik niku nek kon basa karo wong tuwa angel apa mboten? Yo angel, lah wong tuane ya padha wae angel kok. Nggih mboten? Angel lho ngaji rung rampunge malah do lunga wong loro angel lho. Angel gawe malah pipis kae rono-rono kae. Pipis lho angel. Mbok ya mau ke pempesan. Lah niki to. Lah yo nek anak kon basa karo wong tuwa angel, yo saniki kudu diluru masalahe. Sing arep disalahke apa TPQ apa sekolahan. Lah angel meleh gitu. Nyalahke sekolahan dhewe yo kliru, nyalahke TPQ apa meneh. Wong TPQ kuwi kewajibane mulang alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u, a i u, aku iki wong dudu unta. Ngene mboten? Niku TPQ. Lah nek ana anak kok kon basa karo wong tua angel sing salah sapa? Wong tuane. Cocok? Ibu-ibu tak matur meneh, jawab sing jujur. Bu.
Jenengan nek ngendikan karo garwane basa napa mboten? Nah wis ketemu rusak ki berarti ki. Kira mbon remuk-remuk kabeh, bobrok. Ya kuwi, mula Kanjeng Nabi dawuh al ummi madrasatul walad. Wong wedok mbok kuwi minangka dadi sekolahane anak. Mula jenengan ki dadi sekolahane anak ya nek ngendika sing apik, cocok. Matuk. Bisane do ngendika apik mulai sore iki atine ditata krana arep mlebu bulan suci Ramadan. Nggih napa mboten? Ling glendeng do leren. Poso sedina bededeg nek glendenge ora kok leren, kuwi iki nuwun sewu ganjarane muspra. Wis pokoke Ramadan leren dhisik. Ngoten nggih? Teruske bar Sawal. Temenan terus ke bar Sawal. Ayo iya, iki nek ora kon neruske ora iso, soalé Mbak ora iso. Wong ketara lambene tipis-tipis kok. Wong wadon ki nek lambene tipis ki mesti cerewete setengah modar ki A1 kuwi Mas. Temenan. Beda karo sing lambene kandel, pipine lemu, mentuk-mentuk, awake gemoy. Waduh. Niki mboten cerewet, niki teman-teman nggih to. Ning duablege setengah modar. Mulane ayo ditata atine ya Bu ya. Wis to urip niki temut-temut duwe yo ati sing apik karo sapa wae. Mengko insyaallah tingkah lakune arep dadi sae kabeh. Ngono lho. Ning nek atine awake dhewe urung iso apik karo sapa wae, aja ngarah nek awak dhewe arep dadi wong sing apik. Temenan Bu. No. Pun karo bojo ya sing apik. Arep bodho kaya ngene ngomong, "Mas, mau aku ngaji karo Dik Ipul ngono." Ya luweh to. Ya nek ibu-ibu ki mesti Dik to. No nek cewek-cewek Mas. Ngono, Pakde tendang sisan. Ngaji karo Dik Ipul. Lah ngopo? Dik Ipul ngomong, wong uripe kon duwe ati sing apik, kon sing nampa nrimo pandume Gusti Allah. Yakin Mas, aku nampa nrimo dadi bojone jenengan. Wis sok bodo aku arep neko-neko rasmang tukok klambi ora apa-apa. Alhamdulillah. Kuwi wong lanang ki maces yu, maces. Ora anggere arep bodo mung geger klambi anyar wae. Nggo jenengan ki klambi sak lemari semono kae. Seragam pirang-pirang arep gawe apa? Nggo omah tikus. Mbok yo wis sing resik, sing apik dhewe dikumbah diwangen-wangeni nggo gawe bodo. Cocok mboten ngoten niku? Ya iyalah. Wong lanang ki makses, penting anak sing cilik-cilik iso tuku klambine, Pak. Alhamdulillah. Wis urip paling penting iso poso, rampung Ramadan bisa zakat fitrah. Kuwi ngono kuwi wong lanang awet umure. Ngger sampean ngomong klambi wae pirang boro. Mbok yo tahun-tahun iki ki aku ki wae gebragan ngono lho. Wong urip ora tau ngowahi gebragan. Seprono seprene pirang boro tuku Arpansa. Nek ora ya Sernia. Rono rene aku ora tau ditukoke apa-apa mung tambah anak tok-tok lah. Nah sing lanang ya mulai mbok nyambut gawe, iya, mangkat. Mati. Ngenes temenan. Mulai wong lanang-lanang iki deloke teng pinggir panggung iki do pucet-pucet. Kula mulane ket bau lak ora wani nulih rono. Sedih kula nek delok kakak-kakakku sedih. Sing sabar yo, Kang. Uripe ketek kok ngenes-ngenes kaya ngono ya, Kang. Sing bojone do gemoy-gemoy kaya ngono ya Allah. Sing lanang do pucet-pucet kaya ngono. Mok nganane dipaido wae. Ora ya. Yen wong lanang ki rasane mung ngenes pikirane tok-tok. Cilik mbiyen dumyang mbokne. Wong lanang, Bu. Sekolah seneni gurune. Nyambut gawe dumyang juragane. Duwe bojo didek-idek bojone. Melas aku. Nyambut gawe wis ora ngerti wayah. Mangkat esuk bali sore, mangkat sore bali nginep kuwi.
check in kuwi. Ngono demi siapa? Demi istri, demi anak. Kadang-kadang sing lanang nyambut gawe keringet ngasek kena diperes yo Kang. Nek macul yo Kang kene iki ngasek do pedes yo Kang. Lambung karo rontok-rontok kok. Ana sing nyambut gawe nang puro bangunan. Ngungsung bataku, ngungsung pasir yo Kang. Kaya ngono sing wadon duandan gluwing monyor-monyor minggat senam. Oh. Sing lanang gak nyambut gawe malah sing wadon 1 2 3 4 1 2 3 4 1 kowe Desi Devi barang yo kelakuane ora nyomes. Ayo. Tua-tua mah legingan barang. Arep legingan yo tetep keplek. Ayo nek enom ngono rada ana vitamine, nek tuwa ki mangandung formalin. Wis ah monggo. Atine do ditata nggih. Atine ditata karo bojo sing gemati, engko anak men gampang ditata. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Wah, mepet wektune Bu. 1 kali lagi ya. Wis pokoke atine ditata. Karo sapa wae sing apik, ora semang iri drengki srai jail metakil. Cocok? Sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri. Guang, dendam iri, guang. Urip sing los. Ngoten nggih Bu nggih? Karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Oke. Ya woi. Nah. Sungguh takkan ku biar dikala hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri. Karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu menunggu, umatmu mengharap syafaatmu. Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Amin. Ya Allah, sore hari hambamu berkumpul
dibatikan, semoga tetapkan rahmatmu, amin. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Jam tangan kami hampir 4:30, Bu. Kayak mongko niki sing do rawuh kathah termasuk kula nggih dereng do salat ngasar. Nggih mboten? Leres. Andai saja niki andai saja. Niki terus diteruskan kabeh yuk wong sakmene kae kuwi ora do salat ngasar, kira-kira sing dosa sapa? Hah! Astagfirullahaladzim. Ora nyangka babar pisan yuk. Ket wau awal akhir jenengan iki guyang-guyu tak arane iki cinta karo aku ki tak. Aku tekan dosa broke kiyaine. Bu. Jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah. Ku masih ingin kita bercanda, tertawa bersama. Tapi tak mungkin kita di sini terus, ya udah ngopo. Air mataku menetes karena oleh keterocoan. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya karena tangan tidak sampai. Maaf sekali buat para masyayikh dan para khususnya ustadz-ustadz dari TPQ dan para panitia, besar harapan kalian mengundang kami. Akan tetapi kami hanya bisa bergurau dan bercanda, guyonan, nggih Bu nggih. Ngapunten, muga-muga putra wayah dadi putra soleh solehah. Niki sing terakhir lanjut doa, Mas. Apa ada yang bagian doa sinten Mbah Yai sinten sing donga? Lanjut. Dongane sapa? Hah? Ayo dikomunikasikan dulu. Sekalian doa atau masih ada yang bagian donga? Oh, ini panitiane malah bingung ya. Oh, ngaten nggih, ampun giri sama bubar. Sakderenge dipun aturi hastungkara donga. Ngoten nggih. Niki wonten sing bagian donga ki ambak. Saking kawula anggen matur kathah lepat nyuwun pangapunten sehingga awal akhir saged dipun namung keguyonan. Muga-muga kanthi wasilah punika Allah tansah paring ridho lan rahmat panjenengan lan kula sedaya. Mekaten semanten anggen kula matur nasyur. Piye Kang? Langsung donga. Serius. Nggih mboten masalah, mboten napa-napa nek pancen kadah kula langsung mboten napa malah ning maksudnya kan niki mun serius nggih. Maksudnya kan yuk dungane iki hitungane maksudnya ya ta lah. Ya lemburan apa priye ngono lho maksudnya. Nek mung kabeh iki borongan ya rugi lah. Wis ora apa-apa lah. Yo yem yo. Astagfirullah. Nduk bebek. Bismillah. Astagfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni amalan amin ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad sayyidina al-awwalin wal akhirin min kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin ya rabbana lakal hamdu ya rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin bi qulubana ba'da ma innaka antal wahhab. Allahul hadirin Allah syahidin Allah mutawallilan wa asyhadu an la ya Rabbi kun kanidin Allah Joko malaikat papat dinayungan para nabi lan para rasul. Assalatu wassalamu alaika Syekh Abdul Qadir Jailani Mahbubullah
Anta sahibul ijayah ijayah majayatullah. Anta sahibul karomah karomah Muhammad karmatullah. Anta sahibul syafa'ah syafa'ah syahadul jaliani agisna likuli hajati man hadir fi hadal majlis dan hajatipun masyarakat Batian Ngatirjo linangkung khususipun haflah tasyakur ititam TPA Baitul Muqtadiin linangkung standar masyihul kumunipun dan para santrinipun paring ono makhrun Allah taala paring ono rezeki Allah taala paring ono standar ridho lan hidayah dari Allah taala ya Rob aku jadikan mereka semua yang hadir pada kesempatan sore ini banyak rezeki umur yang panjang dan soleh dan solihah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar adzabannar tabla rahmatu wa farasallahu hidina musiban ya alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Ya nama yang suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Mekaten semanten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.